Sakmenika wancinipun pacraton Pak Plentus sugeng midhangetaken. Pak Plentus metu saka kamar terus lungguh ning ruang tamu. Nyawang meja kok sik ana kaleng telu wadah biskuit lebaran winginane. Bone, coba aku gawekna kopi. Ketoke kok enak ngopi karo mangan kue kaleng turahan riyaya iki, Bune. Nggih, Pakne. Tunggu sedilut ya. Tak godhokne banyune. Let sawetara Bu Plentus metu saka pawon karo nggawa secangkir kopi. Niki lho, Pakne. Monggo diunjuk. Tapi hati-hati, sik panas lho. Iya, Bune. Lah apa pengen mlocot ilatku ngombe wedang panas to, Bune? Lah kuwi dibuka kalenge yen arep dahar jajanan riyaya. Oh iya, Bune. Prosoku kalenge kok padha tahun wingi to, Bune. Lah dalah, lah tenan to. Dudu roti sine, iki rengginang. Terus kuwi sijine apa neh? Walah, sing iki malah opak isine. Aduh, kenek PHP neh aku.